Pucukan kula Indri. Anjir. Lala sama ada Indri. Lah kae wong wis rame nang kono. Iki pitesipune bolong. Jam 09.00 lagi teko. Nyusul iki. Nyusul. Indri mangkat subuh, mangkat peteng. Susul. Indri. Gelem ora? Oh ya. Oke, Lek, tak por sik ya. Tak ngepor sik, Lek. Tak por wis ra apa-apa, nang. Etokno 10 sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyepat lagi boleh jam 09.00 lagi nyusul Indri. Jam 09.00 cepote di jembatan Guwiwang sebelah kanane bola. Langsung saja kita nyemplung. Yuk. Gas mancing. Di petanyari nih. Sepil no. Ya. Golek titik sik bola. Kene iki lho Lek engko titiken Lek. Ya kene engko nambah titik engko entek nang kowe dhewe wae. Engko aku tak golek liyane. Kene aku nang kene ya entek nang aku no. Tak nang aku ngondakan. Endi lho wetang nyari. Nonton sik. Ngene tak wis tak video. Oh, Lek, lemu-lemu Lek. Alah. Ora. Iga gemuk lha iki enak. Nang sing malah sing pas kelas iki mono. Ya, oke. Yo gara-gara kecantol-cantol Lek dadi semono. Engko njuk grenenge lho Lek. Oke. Ora Lek mampire entek. Lawas terpan tambah greneng siji iki. Untuk greneng iki. Aduh, ya Allah. Cok pakai eleke blekek. Ora cah. Yes, aku tak rono sik wae Lek. Kene kok nek aku nang kene entek nang aku. Oke, bola dari titik dulu. Iya, sakmene gur ngadeg kok jane. Alah. Iwak Lek. Lah. Langsung putihan iki. Pertama langsung putihan bola sakmene gedene. Lho. Lek Indri, wak sulis Lek. Gembreng. Berarti tak kira hilang. Harunga ilang iku. So lunga dhek nang nggon Karambak. Lempar lagi. Yo. Enak putihan, enak nilane. Putihan sahabat nila bola. Guys. Kan perdana bandeng. Kan perdana iwak elek sulis bola iwak putihan lah putihan ya gurih lebok sik kan perdana iki wajib masuk Karamba perkara ucul ya wis ben.
Duk, alalalala, alalalala, alalalala. Iwak lek. Alalalala. Kan mulai makan bola. Empat jari kan makan. Alalalala, ya, jirat nyamplok. Hop. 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 Kannya gemuk-gemuk, 3 gemuk, 4 jari bola. Ish, mantap. Ya, wes. Kannya makan bola. Sing penting nyebar godhong karo, sabar sak watara sik. Leske. Letas ke no. Duk. Alalala le. Alalala. Le. Rong nyari. Rong nyari ya, le. Alah kok dadi rong nyari bola. Dadi rong nyari. Tunggalnya aja akeh yo. Loh, kae. Enek wong etok gede siji wis langsung mendekati kae. Mulai mendekati kae. Apa kae? Indri Solo mentil. Duk, alalala lek, labon lek, alalala, berat lek, alalala semene lek, lek, alalala, iwak gemuk lek, ini deh, kan 4 jari gemuk bola, 4 jari gemuk, alalala, Gumiwang, kretek gumiwang. Ki tandane iki wit jambu. Ki tanda jambu ini bola. Mangan iki nanggon wit jambu. Ikan bersembunyi di pohon jambu. Iki kokono cedhakan iki. Kokono kuwi cedhakan. Iki tembakane 3 meter. Nembak lerengan kali. Wis jauh pilih ngampul bola, penak ngampul. Berat iwake. Oke. Cek bola. Iki kudune geser iki. Aruse rono, aruse arah rono. Sik, pindah sik. Enak iki titik sik bola. Alalala nyumet rokok. Alalala babon. Alalala. Tinggal nyumet rokok lah gawil kena matane. Aduh. Iki. Kena matane Pak No. Pakani wak iki lek. Iki kena. Adake nang kolam iki kena motone. Alah. Telat iki mau kon nyumet rokok soalé. Ambles wis malah kena motone. 3 gemuk bola 4 jari gelo. Iwake lemu-lemu.
Titikku potensi, nah potensi gemuk-gemuk. Lempar lagi kita. Lempar lagi, Bro. Gumi, Bang. Ser. Alah. Ini. Nah, terus. Gak nyumet rokok, ambangannya hilang. Cilek. Kalian nih. Lempar lagi kita. Lempar lagi, Bro. Gumi, Bang. Ser. Alah. Ini. Nah, terus. Gak nyumet rokok, ambangannya hilang. Cilek. Kalian nih. Kena iki, kena. Yo. Mangan. Kau lihat Le Indri. Pohon jambu. Lo, langsung mangan. Lo. Tutuk merah. Duk. Allah. Iya. Ikan gemuk kene Le Indri. Kena. Aku ngomong kena ya, kena. Kilo nyusul Le Indri tak pur dinane. Apa lagi? Oh, wis kene iki potensi Le Indri. Potensi ini ki nek nerapanggon ngono ya tetep A1 Lek. Ang mriki Le Indri. Ini gemuk-gemuk Le Indri. Senggol sik. Duk, Allah, berat banget. Pucuanku Le Indri. Cina. Sama Le Indri. Allah, elek. Ke 4 hari gemuk mana Le? Allah Le. Ki potensi ikan gemuk di sini Le. Etar bana Le Indri. Ayo bola, kene bola. Gumi Wang. Support Gumi Wang ki lho, nggon wit jambu ki lho, genah welter. Lempar lagi, ge. Genah welter. Tak lerong entek bola iwak telu. Tuk, lale, berat elek. Indri. Iwake gemuk-gemuk ngene Le. Panen bola, 4 jari meneh. Panen bola, panen lodak iki rak ngene cangkeme. Indri. Ya lu dadi ra kena kabeh bola. Tek lu mete njaluk Le Indri we numplak iki mau. Yesus Jan. Duk Allah. Allah lek. Lu mau talus Le. Lu mau talus iki tak baban Le. Allah. Wah gede-gedene tak wene.
Aduh, aduh, aduh. Lalalala. Up. Lalalala. Ya ampun, ra gelem meneng iwake. Gede, meneng. Alah, ra gelem meneng iwake. Kok lak titil iki. Nah. Ikan dulu. Elok gosek. Tak wede bola. Mang mriki Le Indri. Mang mriki. Kula njaluk lumute. Ukurane rarek sing cilik Le Indri kene Le Indri. Kan besar-besar ya. Hihi. Ono jero. Jero nyabrang rene sik. Kene sawah cethek. Ya kan mbok gawa. Ya kan kok pinggir kene cethek nembake rene. Iso. Iki sawah kok. Oke. Sini. Markitil. Markitil bersamaku. Aku itu wah gede-gede arep metel. Udah ada Le Indri. Halo Le Indri. Ini wae gede-gede nyata nak Le. Silit. Kalau. Lawangan kan mana kalau cirati. Ikan sini besar Le Indri. Lho kena hilang ke situ. Ya rada ngirin no titikku jane kono keli rene kok badindel. Waduh, terus tak titik-titiknya dijikuk lho. Tak ewangi dulu. Lho, badiran langsung. Allah, lek mumbul aku ora kentek. Ya, lah ngene iki pase. Dadak kiwane. Lho, kae, tonton kae, langsung ambles kae. Entah, lumut halus susrup langsung entah ya. Baci dulu. Itu lho, kene iki lho, tak awas kene lho. Lho. Wes wi. Wis bali munggah nak. Entak ngene iki ngono aku kalusen, Bro. Iki lho. Campuri sik. Tak iki semulih ngono. Sithik-sithik wae ya. Nek iki ngono diceliprit netake gelem. Anu lho tambah sanlat lho. Heeh, tak tambah uyah. Kekasaran nak. Kekasaran nggo namu. Kekasaran dadine. Ngasar batak demok wae atas kok. Gampang kok. Tambah uyah mau. Belum lemes. Belum kelat. Wah, nek iki ya kena. Ya satu video nek ambek lho. Ya dut. Niku lho lho. Ane gune ati-ati. Oke, kok ngono waduh mental lho. Iki kantalane kok apa? Iki gek piye iki lakone iki? Iwak genah mangan gede-gede kok malah diobok-obok ngene iki piye? Ngantone kene lho. Aduh. Mentel ruwet. Jan. Iki piye iki lakon-lakon. Oke, bahi kolaborasi bersama Le Indri. Sepil hasil akhir ki sepote Gumiwang Bal. Gumiwang sebelah kanan jembatan nang kono kae dari arah Solo. Sebelah kanan nih. Ini mbak sepanjang kali kene iki iwak-iwak tok. Nah, titikku ono kae mau.
Nggon kayak wit apa kayak jambu. Iki hasilnya bala. Hasilnya tidak mengecewakan. 4 jari. 4 jari. Lelah 4 jari semua. Oke, lagi ini sipun iki. Sipun iki enak ngene-ngene. Sama tadi. Enak. Oke, banget aku Enak cilik-cilik. Nek ora nyarine akeh banget iki piye. Oke, ra apa-apa lho. Wis pokoke ora usah salim Bu. Ora apa-apa. Main marga sipu wis ora usah salim. Basal. Ngono. Ya, oke. Aku mau ya wis kencanane mbek kowe dadi ya timbange kok ndak gelo aku mbok petel wis. Digoreng waduh dutit dhewe. Ayo. Mene-mene lho. Oke, ada besarnya ini. Apa bolo? Ra umum. Pilase lho kirim apa sih Oke, pilase. gila iki. Alah lah. Wis ya bala ki gumi wang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sos tenan cah. Kowe rarene rugi.